Wahyu marang Yohanes. Wahyu bab 1. Iki wahyune Yesus Kristus kang kaparingake dening Allah marang panjenengane supaya katedahake marang para abdine bab apa kang pinasti bakal enggal kelakon. Panjenengane wus medharake bab iku marang Yohanes abdine lantaran malaikat utusane. Yohanes wus nekseni bab pangandikane Allah lan bab paseksi kang kaparingake dening Yesus Kristus, yaiku samubarang kang wus kadeleng. Rahayu wong kang macaake lan para wong kang padha ngrungokake pamedar wangsit iki sarta kang netepi apa kang katulis ing kono awit wektune wus cedhak. Soko Yohanes marang pasamuan pepitu kang ono ing Asia Cilik. Sih rahmat lan tentrem rahayu ono ing kowe kabeh soko panjenengani kang ono lan kang wis ono sarto kang bakal rawuh opo dini soko roh pepitu kang podo ono ing ngarsaning dampare sarto maneh soko Yesus Kristus. Seksi kang setio, kang disik dhewe wungu saka ing antarane wong mati lan kang nguwaosi para raja ing bumi iki. Kagem panjenengane kang ngasihi kita lan kang wis mbirat dosa kita kalawan rae lan kang wis ndadekake kita sawijining kraton lan imam-imam sumaos marang Allah ingkang Rama. Iyo kagem panjenengan iku kamulyan lan panguwasa nganti ing salawas lawasi. Amin. Kawruhono, panjenengane rawuh mitih mega lan saben mripat bakal ndeleng panjenengane dalah wong kang wis padha njojoh panjenengane. Saking bangsa ing bumi bakal nangisi panjenengane. Iyo. Amin. Ingsun iki Alfa lan Omega, pangandikane Gusti Allah kang ono lan kang wus ono sarto kang bakal rawuh kang moho kuoso. Aku Yohanes, sadulur sarto panunggalanmu sajroning kasusahan ing sajroning kraton sarto kanthi mantep nganti-anti marang Yesus. Lagi ono ing pulo kang aran Patmos margo saka pangandikane Allah lan paseksi kang kaparingake dening Yesus. Beneri ing dinane Gusti, aku kalimputan ing roh lan aku krungu swara kang soro ono ing buriku kaya unine kala sangka. Pangandikane opo kang siro deleng, iku tulisen ono ing kitab, lan kirimno marang pasamuan pepitu iki, marang Efesus, marang Smirna, marang Pergamus, marang Tiatira, marang Sardis, marang Philadelphia, lan marang Laodikia. Aku tumuli noleh arep meruwi swara kang ngandikani aku iku. Lan sawisi aku noleh, aku weruh ono cagak padamaran mas pitu. Sarto ing tengah-tengah cagak padamaran pitu mau, ono kang modo rupo karo putraning manungso, ngagem jubah kang dawane nganti klang serah tekan sampeyani, lan jajani apaning set emas. Mustoko lan rikmane putih kaya wulu wedhus gembel, memplake kaya salju lan tingale kaya urubing geni. Sampeyane kaya tembaga mengangah ana sajroning praben. Suarane kaya kumrusa ing banjir gedhe. Astane kang tengen ngasto lintang pitu sarta tutuke ngedalake pedhang kang landhep kiwa tengen, wedanane sumunar kaya srengenge kang padhang sumilah. Nalika aku weruh panjenengan,
aku nuli sujud ana ing ngarsaning sampeyane kaya wong mati. Nanging aku banjur ditumpangi astani kang tengen sarta dingandikani. Aja wedi. Ingsun iki kang wiwitan lan kang wekasan lan kang gesang. Ingsun weseda nanging telengen. Ingsun gesang nganti salawas-lawase. Lan ingsun ngasto saking kuncine pati lan kratoning pati. Marga saka iku tulisen apa kang wis sira deleng. Iya kang kelakon ing samengko, tuwin kang bakal kelakon ing tembe. Mungguh wadine lintang pitu kang sira deleng ana ing astaning suntengen. Lan cagak padamaran emas pitu iku mangkene. Lintang pitu iku mulai kate pasamuan pepitu. Lan cagak padamaran emas pitu iku pasamuan pepitu.